Hup. Jam kalih langkung 40 arep setengah wis jam setengah 3 punjul ya wis ora apa-apa ya lagon pertama gara-gara surup surya wangine mustaqim reng ya terus pemirsa YouTube. Iya, jan iki arep maca WA sing nuwun sewu pamundhutane durung sempet tak waca. Iya, ya saiki diwaca gek dipinangkani. Iya. Ya mau ana sing WA to Le. Ana saking Zam-Zam Studio Klaten nyuwun lagu Tombo Ati. Yo langsung wae, Truk. Ora sinoman sik. Urung sik. Iya, ya sinom. Sing pokoknya diurutke saka Bu Darti tekan kene dhewe ngono. Ya sajak ngantuk suaramu. Ora ngantuk terus. Can iki ngene iki mesti kan arupa ndo bagonge. Iya. Nggo Bu Darti. Nggo Bu Darti sinom. Kulane po ngendi kuwi? Ya wis bener kula. Lho.
Kulonya. Ya Mbak Niken Selindri. Itu kuwi Mbak Niken Salindri, kuwi Mbak Niken Asia. Niken Asia Tenggara. Enggak, Mbak. Sida mampir nanti sate ya ora masalah sing bayar apa-apa. Engko sing kakung Pak Wariso apa Pak Jadi? Engko. Pak Jadi, engko Pak. Iku nang mobil angger karo aku sinom terus. Ya wis ora apa-apa, sinan enggak. Lho, wis ngono kae angger tekan mobil iku wis ngono kuwi terus. Ayo. Mbak Yuli ke? Engko diumani apa? Ha iya. Iki tak umani. Oke, iki ana sing njaluk lagu. Ya. Siyos nyuwun lagu ki Petro. Wis pokoke tak support. Ngenjang band pentas Bantul Bangsa Ringgit pun siap Ki Ageng Pandanalas. Ampun kesupen sesideman bawani napa aja lamis. Sesideman sampun. Kose aja do nyuwara dhisik aku arep omong sampun. Wis didhisiki sampun. Aku ya tak omong, ya. Aja lames, ya Mbak Anggi, ya mung mau urung kebagian. Walik lepok, Mas. Anu pelok. Ora masalah sauni-uni kok. Ya. Ayo dicepake segane anu bukune. Ya, men ora lali. Ya. Nggo pengeling-eling. Aku mau wis mambu brambang goreng. Kuwi dolongkas gek gule metu. Mbuh gule wedhus, mbuh gule sapi. Ning adate gule sapi. Ya. Utawa tongseng iki mau. Oh sengsu senenganmu. Ha ya wis ora. Ya, sudah nemu? Munje. Engko. Aja lames. Ya. Langsung. Wong wis setengah 3 iki, jam 3 kurang.
matur sembah anu aja lames pamundutan saking Pak apa Ki Ageng. Sapa ki tak deloke sik. Lali aku. Ya, gitu kan esok ya truk biar padang ora apa-apa. Wong kanca-kanca ya tanggapan ora tekan esok ki apa? Oh, tuh ngono wis ora. Ya, biar padang. Ya, sak ngantukku. Gandeng aku ro ngantuk ya wis ora arep bubar. Ya. Sesuk bengi ya biar padang meneh wae ora apa-apa. Requestipun Pak Haji Supriyono MSI saking Bantul. Ya saweran rekeningipun menyusul. Ya. Walik Slendur anu Slendro. Anu dadi ati kur. Anu kok dadi ati. Tombo ati kur wah dadi ati iki pelek. Iki ana sing kelong siji to. Apane? Geronge kondur siji. Lah. Ora nguyuh kuwi. Nyisih. Arang kesel bar paingan sapa? Pak Pardi. Pak De Pardi. Kesel bar paingan mongko tak kon bawa iki. Ya, bawa apa ta apa-apa nyidam sari. Heeh, ning didhisikke dhisik. Tombo ati. Ya, kanang sing request wis sore mau. Ya ora apa-apa. Tombo ati. Kur. Ya. Na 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 dung tak tak dung dur tak dung tak du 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 tak dung na na Yo, hati-hati. Ngapunten kleru-kleru kan. Yo, tombo ati. Dados. Oh
Ha iya. Arang goro-goro ki dienggo sing alus-alus. Heeh, nggo ngedem pikir. Iya. Pun balik, Pak. Jenengan iku lho malame. Dari mana? Ayo kok kan mangan sambel ora duga-duga. Daging. Oh. Nggih, anu sampean kula nyuwun tulung kan anu bawa. Iya. Nyidam sari apa tapa-tapa. Iya. Lah jenengan lah kula pengen nganu ngrungokke swanten jenengan lho. Saplake kula mayang niku. Jenengan niku dereng anu. Iya, nyidam sari. Heeh. Terus mengko sapa sing nyanyi terus? Ya gandeng iki karo sedulure ya Mbah Darti. Ya wis. Slemong ki ora apa-apa. Kudune iki wis galong kaya iki. Lah ya uyahene isian. Ayo. Nggih, nggo. Duh wong ayu. Oh, apik to suarane truk. Ha ya arang. Pentek kok. Pengguna kerep ning taman mini. Heeh. Pepujaning ati kaya ngene rasane nandang asmara. Wah, jan ya luar biasa. Ngelok Pak Dik iki takoni terus. Iya. Dek inge urung turu paingan kok. Lah iya makane nganti wah jan nganti ya kuwi mau ke. Apa ta awakku dhewe Jam 3:05 ora masalah. Duh dewa Jawa Togong welas omreng awak mami besok kapan katekan jejer lan wong ayu Suarane ya nyenengke ati. Ora kalah karo Pak Senen. Iya, padha-padha apik piantun loro kuwi suarane apik. Pak Senen ki mung 100 suarane. Angger nyuwanani aku ki wis tak umpama tanpa prau sasadarat ten Jalodri ngidam sari as Mbah Darti. Mbah Bulik Darti. Dumenenga. Ora mathuk ya, Gong. Udu ta, Truk? Udu. Ora. Umpama sliramu sekar melati kumbangi damsari.
di anu teruske angenteni. Ya. Iso ora apa-apa ora. Aku pengen krungu suaramu ya, Mbah. Lah ning ra larase padha. Ha. Nggih, dintekke nggih. Santai. Ora usah kesusu wong isih. Ngenteni Bu Tarni. Ya, nggo anu panutup. Ya. Langsung wae. Ora usah bawa-bawanan, kesuwen. Nggo. Nggih, mboten apa-apa. Kula niku santai. Aku ngenteni Nyampleng tenan. Celak biar padang. Jare biar padang ora apa-apa. Ora penak aku sing omahe ado-ado. Oh ya wis ora apa-apa. Ayo mulih padang sisan ora. Soale sesuk bengi iki ya uga main meneh, Truk. Oh iya, ya goleren. Heeh. Yaneng talaga kadi langit. Oh. Ayo, Truk. Ya.
Yen kangening kalanggiwan naglar pandan moncar tinaner kekonang surum sorotetan padang Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu. Krana dinten sak mangke kula wantun nambayongi rawuhipun Kanjeng Koko Prabu Indrawanti tedhak wonten ing praja Ngamarta menika. Yayi, damel kaget kejut grawalaning kalih ingkang Raka Indrawati. Ngantos kadheden kula gelak-gelak lampah kula prapta wonten ing negari utawi negari ing Ngamarta. Negari Ngamarta. Tumunten sak mangke wonten wigatos menapa, waleh-waleh menapa dinten sak mangke. Yayi Prabu kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Yayi Prabu. Koko Prabu. Ngemuti dhateng lelampahan ingkang boten katingal wonten pepadangipun. Wiwit lelampahan Pandhawa mbangun candhi ngantos sak mangke persasat kuncatan yoni. Krana mendranipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ingkang sampun sawetawis wekdal nilar dhatengipun para Pandhawa. Koko Prabu watosipun ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma menawi ngantos kawontenanipun Pandhawa ingkang katenang embet dhateng kawontenanipun para kawula satemah para Pandhawa ingkang nampi dedosan krana ingkang dados jalaran sengsaraning para kawula. Awit nderek mriyat Pandhawa anggenipun kuncatan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Koko Prabu, mekaten Yayi. Nggih, kasinggihan mekaten. Kula kangsaka kuwi. Wah, Kresna kakangku. Ora kake kowe meninga cipta Bersanana ana ngendi? Dunung ing pustaka Jamus kelima sada nganggo kaca paisan supaya para Pandhawa aja nganti gedarang-darang. Merga ditinggal murca karo pustaka Jamus Myang Jimat kalima sada. Kresna kakangku. Ngangening kalanggiwan aglar pandan moncar. Tinon ler kakonang suram sorotetan padang. Kasur lan pajaring purnameng gegono dasaring mangsa katiga katrenjo sowanipun Nalendra ing Astina mewah pandhita ing saka lima karya kaget kang samya wulat Andhavala Pandhawa nyoga mulak Yayi Prabu. Lho nger kula ingkang sowan nggih. Astina Mahaprabu Duryudana Darining Sanwargudara den kapareng. Aduh Yayi Prabu pejah kula. Atur katiwasan kersaning Yayi Prabu ing Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa. Kepareng matur bilih sak mangke kula kapiyanten sowan wonten ing Praja Ngamarta krana pangambukipun salah sakwujuding patih saking negari Tlatah Sabrang, saking negari Ngulujitngara pun patih Bayu Kinara, negari Ngastina Bedah, negari Ngastina dipun obong
krana pangamukipun Patih Bayu Kinara. Werkudara Janaka ayo metu njaba jaya meneng wae. Wah, ayo. Bumi kunjing langit kelap-kelap katon lir ginjang ris-risang maweh gandrung sabaran kadelo wukir moyak mayik saking dias bale wuruf. Wah edan ana pengamuk ing Patih Bayu Kinara nguyak-uyak karo Duryudana kakangku. Ayo amuk Suramata Jayamrata embang yen padha-padha endi sing aran Prabu Duryudana weneh aku bakal tak arangket tak krincung tak lebokke pagunjaran. Mungsuhe du sapa-sapa mungsuhe Werkudara maju Jakara bakal tak tinggal loncat. Damu dadi kandha. Ayo amuk Suramrata Jayamrata embang yen padha-padha. Wah. Gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lir genjang ris-risang maweh gandrung ayo amuk Suramrata Jayamrata embang yen padha-padha kowe kang aran Patih Bayu Kinara. Wah lah dalah ora santuk tutup-tutupi kowe kang aran Raden Janaka. Ayo wenehno Prabu Duryudana bakal tak rangket tak krincung tak lebokke pagunjaran. Mondaro dhisik. Wah. Ayo amuk Suramrata Jayamrata embang yen padha-padha.
Bayu Kinara ampuh. Tak idak lak gecek ndase rampan. Kuku pancana kok dinggo. Wah, ra tedas. Godo rujak pulu. Tak nggo gebuk mlethik. Wah, ampuh timen ya. Ah iya Petro. Nggih. Aku tak ijak kono ora ngantum ning kono mingdamu. Ngono aku kontal. Ndamu ngoten. Yo. Wong biasane iki ngoten kok. Adate ngoten niku. Wah, ora jemplongan. Kowe kalah mungsuh Bayu Kinara. Kalah. Wah, edan. Ya wis mundur kono. Yo. Petruk mecicil ngopo? Ngece. Mboten. Ngece. Asem sih daya kenek ora. Wah jan ora. Ayo amuk Suramrata Jaya Mruti mbangyen padha-padha. Lho ya delok-delok ta ya. Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Edan Bayu Kinara ampuh ra jamak-jamak kula disebul kula kontal dugi mriki. Ngoten. Nggih to? Iya Petruk. Wis kowe mundur kono nek kalah mundur kono ngasuh. Iya. Ora usah dipeksake. Nggih ngestaken dawuh. Petruk mecicil ngopo? Ngece. Mboten. Ngece. Keneng meneh asem. Ya wah asem tenan. Ayo kowe titeni sesuk bengi. Sesuk bengi kowe ra jedol, Dik. Wong sik lakon. Bagong saka ngendi? Harus keng perang no. Wong kula niku cah kendel, menang po kalah? Kalah. Wis kana mundura, nggih. Wah, jan wis Petruk ngapa Petruk mencicil ngece? Ora ngece. Oh sida ditundasku karo ndase Bagong. Ya, kowe asem kowe. Padha lenange kowe Bayu Kinara ya. Titeni kowe. Soale nek wong njaluk lakon Petruk Ratu, aku sing maju mungsuh kowe. Ya, deloken kowe. Awas kowe. Wah, semangken, sembedengan. Aku ki rajane Madang kok lawan. Lho. Perang meneh. Perang meneh no. Lah niku nek perang niku bola-bali kok ning ya ora tau suwe maneh. Ya usia lah, usia. Mundur kono nggih. Wah, jan wis ora. Ngapa Pak Senet ngapa Petruk mencicil lak giadul ndasmu? Ya. Asem cah iki kok rumangsaku. Wow, metu kidul dusun ya. Cepaki kiaman nak coblos kok ngene kowe. Ha, lolo impring. Ha. Men langi-langan ndok siji ya men. Delekke. Ya, kowe asem. Menungsa ora tatanan perang meneh Bagong, perang meneh. Lah kula niku cah kendel, perang niku kudu bola-bali. Nek ora bola-bali ya kudu cah kendel. Iya, wis kana mundur kana nggih. Ndak nglenggoni nggih. Wah, jan wis ora anu kula tak medal mriki mawon. Asem ngerti arep tak coblos wetenge terus metu dalan sing liya. Kowe lah dalan kene ora tak pethuki ora rampung Petruk. Lah nggih. Kresna sinayang manglung mintonaken triwi kramanira. Ayo amuk Suramrata Jaya Mruti imbang yen padha-padha. Ayo sampean panjenengan ajeng menapa sinuwun? Sampun boten saged bisa nglawak, sampun boten saged nglawat. Paduka sampun kecandhak, paduka minangka dados pujangganipun sesepuhipun kadang-kadangipun para Kurawa. Ha nggih, sumangga sak mangke kula aturi
masrahaken pun Prabu Duryudana dhateng ingkang abdi pun Bayi Kinara. Wilah dalah. Menungso ora tatanan manusmaning jajalarat. Kowe arep wani karo Nalendra Ndrawati. Paripaksa kula kedah wantun. Ayo, nek wani aja kaya cah jireh. Ayo, ngadeka malang kerik. Ana ngarsaning Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna mati dereng aku. Raja muntap lir kentap duka yaya sinipi netra kocak wondarandir. Ayo maju Jakara bakal tak tinggal loncat apamu sing tak wedani. Ayo ndi Nalendramu ratu gustimu sing jenenge Prabu Belduelbeh ki ndi tak weruh rupane. Olah dalah wani nyumbari Prabu Belduelbeh, wani nantang sinuwun Prabu Belduelbeh, mati dening Prabu Belduelbeh sinuwun. Adoyo lagi iki ana ratu ngangkat sikil gejengkang. Wong ngangkat sikil kok ya dhuwure Raja Mak. Dalah. Weleh kok ora pangling iki kaya Pak Ipung. Nata Ndrawati ayo. Diwenekno nata ngestina Prabu Duryudana bakal tak rangget. Nek ora gelem tak jak serana apik, ora gelem tak jak bali ning dalan sing becik. Kowe wani tenan karo aku. Wani apa kamu sing tak wedeni? Wis mbok tata. Wis, kowe lah dalah mati dening aku. Nalendra kok ireng runreng. Bareng nantang mati dening aku minggat kelepat. Apa wi kaya ngono ki Nalendra cupu? Wis tak uyak sak kecekele Prabu Duryudana. Ora urusan pokoke. Tan samar pamuring sukma sinukmaya winahya ing asepi. Lala gareng wonten dawuh sinuwun. Bagong enten dawuh. Ngapa tangani dilekke megah salaman aku karo sampean. Tangane sampean mesti bar wisuh to, terus teles mambu sabun ora. Kowe no tenan to karo para Pandhawa? Nggih. Kowe ngabekti tenan to karo para Pandhawa? Lah mestinipun nggih kaya karang kula niku setya bekti. Bagong lahir batin apa ora nggon musita karo para Pandhawa? Lahir batus tenan estu SK wis medun. Lho. Kula niku setya bekti kalih bendara-bendara kula para Pandhawa. Sik jam pira to iki jan? Oh jam tengah 4 wis gelismen jan ora kerasa. Iya. Kene ora kowe sing nandangi ora bakal rampung. Oh nggih, parengipun kae tandangana Prabu Belduelbeh. Mati saka kowe ora mati ya kowe sing mati, Gareng. Meh piye kae wah jan pait. Ana ngangkon kok Bagong. Kae
tandang ana mati saka kowe. Ora mati ya kowe sing mati. Klepat. Aku ya apa kuwi? Wis pahit kaya ngene. Kae Sinuwun Ndarawati kok dhisik ki can ngono kae. Ah tau ta kowe urung tau roh critane. Kae iki padura aku mung perkara rek. Aku agek linggo ning alun-alun Ngamarta kae lho. Heeh. Aku lagi ya harus sinom-sinom nulot lah. Ngono kuwi. Lah ujug-ujug kok Sinuwun Ndarawati ki linggo clengkruk ngene iki. Kono ngetokke udut lah. Kebetulan aku ya pas udut. Heeh. Rokokku isih. Apa, Kang? Rokokku isih. Rokoke kono aspro gendro. Ayo warang Nalendra kok ya. Heeh, Nalendra ya rokoke ya sing ngono kuwi. Lah kebetulan ki rokokku tak seleh nggon buk kae. Ket koreke. Heeh. Lah Sinuwun Kresna nembung, "Bagong jilih rekmu." Ampun Sinuwun, ampun disa. Niki rek kula. Lah kok kono malah muring-muring. Kon guru ki rek Ndarawati ya. Kon guru ki rek ndasmu ya. ngono ta Le. Heeh, wah. Tak elekke ngono ki malah nesu-nesu wong bareng nyumet disak ngene iki. Oh iya. Arep mandi ya, Reng? Tuku rek. Ah, jan wis ora pahit tenan nek Sinuwun Ndarawati iki karang ya. Wah Sinuwun Ndarawati ki Nalendra sing bijaksana, Nalendra sing adil kok ya. Karo kawulane ora tau celemongan, karo kawulane gelem digojeki. Ten Sinuwun, karang niki mung gojek tak tandangane. Wong edan ora. Wis tandang ana mati saka kowe ora mati ya kowe sing mati, Bagong. kelap-kelap katon lir kenjang lesri sang mawe gandrung hing salah iki sajake kaya wong kere-kere minggat aku ora sudi mungsuh wong kere-kere ayo ndi wujutaning Nalendra ngestina tak bandane tak grincunge sikile tak lebokne pakunjaran Ren Ngapain, Kang? kok aku ora asing karo wong iki Ngopo? Ora asing piye? sik to kok irunge dawa ya Dawa wae ora ya karang ya Nalendra Sabrang iki wewujutane aneh-aneh kok Le. heeh ning kok aku blas jan ora asing lho karo wong iki tru Heeh. kuwi deloken sendale kuwi Kepiye sendale kepiye? kuwi delok-deloken kuwi lho sendal meli selewah ngiwonengen Ayo sendal iki ya lumrahe ngiwonengen. heeh lah kuwi kok ditambal paku kaya ngono kuwi karang pedhot kuwi Ayo sakanane kok ya ora mensyukuri. heeh tenan aku ora asing tenan lho anu Reng sik to Kowe minggat to aku ora sudi mungsuh wong kere-kere kaya kowe. sik Mas kok kaya Petruk iki ora silita ya iki tambu sarunge mambu bensin anu mambu pertamak Petruk kena sok kulaan to Ha iya. Aneng nek dalang-dalang dhisik iki sarunge iki mambu bensin ora mambu pertamak. ah modern no, pertamak turbo ambune yakin aku iki Petruk Apa Le? heeh wis gak di
Oh, wis gak diadahi bronjong wae. Wong menungso diadahi bronjong ngendang. Ayo. Kowe gelem bali apa ora? Ora bali nek Prabu Duryudana urung kecekel. Nek kowe ora gelem bali, Kowe mati dening Prabu Bagong. Aduh yung. ayo terus le ajar terus le. Wah. Ayo. Wah, mati ya. Hui. Uish, uish. Bisa nyakat kan? Amok sira merata. Yung. Yung ala yung lah. Nyata laruta saking godha sakuru kula gong. Yana mutusa sang Sri Gong. Cono, cono. Aduh, Yung. Asem iki kowe tenan to, Truk. Dadi ratu ora ngejajah. Menengo wae ndak keconangan Sinundurawati iki masalahe gedhe tenan. Dan aku nglelenge kaya ngono ya, Truk. Ayo aku nggawa pustaka Jamus Klimasada. Sing duk nalika bangun Candhi Saptasari. Saptaarga. Saptasari ora. Heeh, sing dicolong Dewi Pelem Kuweni. Mustaka Weni. Pelem kuweni nggo bandem bathukmu kuwi. Heeh. Sing maneh digawa Ndara Supri. Priyambada, Supri ora. Heeh, Ndara Priyambada. Anu karang jeneng komplite kaya. Ah. Dan gleleng kowe. Dan tuku emas barang. Kalungan barang wah. Kalungan klontrong sapi. Gupak letong. Gang, Sinuwun Kresna timbali rene. Kan ngapa? Harus timbalono. Tak timbalane sik. Lah rak tenan to Petruk. Lah dalah Petruk iki. Nggih sinuwun. Lah kok dadak dadi ratu barang nggih namung kepengin neter ketrimaning urip kok sinuwun. Nyatanipun ingkang saged dados ratu menika mboten kok ming Sing anak turun lawange urung dinepe aman-aman. wis Dik. Wis nepan lawang iki. Iki sing gedombrengan ra masalah. Nggih karang sing kula niku ming kepengin bukteke nek sing iso dadi ratu ki ming ora ming turasing Nalendra, turasing Brahmana, turasing Wesiya pun mboten namung turasing Nalendra sing saged dadi ratu. Ning nyatanipun kawula cilik kok kaya kula niki saged dadi ratu. Lah tujuan ancas gegayuhan kula dadi ratu menika supados sing enten dhuwur sing padha dadi ratu ki padha emut, padha eling karo kawula sing eneng isore. Men ora ming duting kleler dhewe-dhewe, kawula ditoke selebar-selebaran sinuwun. Niku sing dadi ancas gegayuhan kula. Kenging menapa kula dadak dadi ratu. Lah saniki ngeten. Kula mengajeng mangsulke wujuding pustaka Jamus Klimasada. Iya yo. Margage wenehno kelan panjenengan Sum Petruk. Nggih, monggo sinuwun.
wis ya Petruk. Nggih. Mo sing ora. Treneng masalah to. Masalah apa? Sik to. Kono rono. Yung. Aduh. Ora usah ngecaki to, Gong. Wis kana rono. Ngedrep kaca apa ya? Kok padha ya? Oh yo, ning kucrite barang. Ora ngono kuwi. Gah aku. Gong, Lah iki ra bendroku to le. apa iya? Heeh. Biyen aku pas arep minggat nggawa pustaka Jamus Klimasada arep dadi ratu. Iki bendro kuwi tak dadekke wujud kaya aku. Wah, iki mongko wis nginep nang nggonanmu telung bengi lho. Wah, eman-eman bojomu. Wis ora apa-apa. Yakin iki. Aku mengiso liwat ngarep omahmu ki tenan iki ngumbah kemul to. Ayo wis ora. Ayo gak dibalekke. Dibalekke. Ya bali ya kaya wingi uni. Petruk nggih ki Lurah. Aduh, asem itu lho tuwe ngupahi kelir. Ora masalah, ora masalah. Wis ora masalah tuh. Kemen ketok nek kelir kanggo. Heeh. Iki dadak nganyari. Ora sapa? Pak Branjang. Iya. Wah, jan wis gak digo mulai. Heeh, kek Dirampungi perkarane. heeh iki pedhal lampu lho, Gong. Heeh, Bang. Iya iki wis tau nggo nyolong nangka ping 3 ora konangan. Ampuhe gak gila-gila. Wis gak go mulai. Heeh. Ayo kowe melu aku. Bendro. Dhisik le. Heeh. Wis rampung man, gek salino. Sampun ki Lurah. Wis. Matur nuwun wong karang aku ya edak-edak kepengin mbuktekke nek sing iso dadi ratu ki mung ora mung sing turas nalendra ning kawula cilik kere kaya aku ngene iki ya uga iso dadi ratu. Nggih. Wis gek gage salino selak kawanguran para Pandhawa malah lah ora prayoga engko kedadiane. Matur sembah nuwun Ki Lurah. Ya, aku sing matur nuwun karo kowe. Wah, kowe wis gelem ngetutke aku dadi ratu. Ya kowe betah to wujud patih kaya ngono kae. Westunipun kemawon kerasan sipun. Ya wis kana bali. Ngayahi kewajibanmu minangka pendhita ing Kendali Sada. Nyuwun pamit Lurah. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Arsa madhange jagat tumungop-mungop aneh sapucaing
bukir marep keneng soroting surya mekolan gunung gunung Petruk iki. nggih Nyuwun pangapunten nggih Den karang kula niki mung kepengin neter karo ketrimaning uripe Petruk. Wah, yo. Sesuk meneh nek arep ngopo-ngopo taren karo bendoro-bendoro Pandhawa. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Den Suradira Jayaning Rat. Ulah tekaping Darmastuti. Cekas manten atur kula menawi kathah lepatipun kathah kirangipun kula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Cekak semanten atur kula matur sembah nuwun nggih Den.